Bapak ini Terus zaman semanten Ibrahim nyuwun wonten ngarsanipun Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah alladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa natubu ilaihi wa nashhadu an la ilaha illallah wahdah la syarikalah wa nahnu lahu 'abidun wa nashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya wa la rasula ba'dah wa nahnu lahu tabi'un wa nusalli wa nusallimu ala nabiyil karim Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajma'in, amma ba'du. Hadirin hadirat sedaya kemawon ingkang kula dongaaken mugi tansah sehat wal afiat, mugi tansah dipun tresnani Allah Subhanahu wa taala. Kula dongaaken estu mugi-mugi benjang mlebet swarga sedaya. Kita lajengaken kajian kita ingkang kala wingi sampun kita bahas hikmah kurban. Mila dalu punika sakmangke kita bahas magepokan kalian pesan-pesan yang bisa dipetik dari perintah kurban menika, ibadah kurban menika. Saged pun bikak surat As-Saffat. Surat nomor 37. Ayatipun sakmangke kita awali saking ayat 100. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Rabbi habli minas solihin. Dados zaman semanten Ibrahim nyuwun wonten ngarsanipun Allah nyuwun putra ingkang solih. Nggih. Menawi kita fahami solih menika maknanipun sae. Lah sae niku napa? Nggih, semua karakter atau sifat-sifat yang ada di dalam dirinya itu baik. Sabar, lomo, gitu nggih, tatak, tangguh. Napa malih sregep, lembah manah, andap asor. Wow. Nah, menawi kita fahami saking mriki Bapak Ibu, dados Nabiullah Ibrahim nyuwun teng ngarsanipun Allah niku paketan, nyuwun putra ingkang sampun dados. Putra ingkang kados napa? Solih. Ya Allah, kula nyuwun panjenengan paring anugerah wujud putra ingkang sampun solih. Putra ingkang solih. Niki wonten pelajaranipun, wonten pesan kagem kita. Dados Bapak Ibu, menawi kita belajar saking ayat menika, Nabi Ibrahim lan dening Allah dipun dadosaken uswatun hasanah. Tertulis, termaktub wonten surat Al-Mumtahanah ayat 5. Nggih. Qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima walladzina ma'ahu. Teman-teman ana ing diri ya, pribadine Ibrahim. Teman-teman ana contoh sing paling apik ana diri pribadine Ibrahim lan wong-wong sing urip bareng karo Nabi Ibrahim. Nah, dening Allah Nabi Ibrahim dipun takdiraken nyuwun putra ingkang solih. Artosipun putra ingkang sampun nggih, nek bahasanipun mriki nggih wis apik sak kabeh, ngaten. Sebab wonten tiyang niku mungkin lomo ning keset, sregep ning medhit, utawi sregep ngibadah ning bodho. Utawa pinter ning ra duwe unggah-ungguh. Mila Nabiullah Ibrahim nyuwun ten ngarsanipun Gusti Allah satu paket sing sae sedaya. Rabbi habli minas solihin. Lah niki nek bahasane kula nyontoni kita supados nek nyuwun niku nggih sing sae sakabehane pun. Ampun ya Allah, jenengan paringi kula mantu sing sugih. Medhit mboten napa-napa sik penting. Ampun. Napa melih putra, ya Allah jenengan paringi putra ingkang ayu. Bodho mboten napa-napa sik penting cantik. Wah, ampun. Niki sampun wonten contoh. Nek nyuwun niku paketan sing sae sedayanipun. Lah niki saking prastawa niki kita nyuwun mawon gek niru mawon, ya Allah. Kula nyuwun jenengan paringi putra. Nek jenengan pun sepuh kok mboten diparingi putra nggih wayah. Ya Allah, mugi-mugi putu kula nah, nika jenengan paringi lare ingkang saleh. Ngoten, ingkang sae samukawisipun. Salajengipun Bapak Ibu yang Allah mulyakaken, jenengan cermati ayat 101. Fa mula basyarna, kami beri kabar gembira, hu Ibrahim itu, bi kanthi atau kalawan gulam anak lanang halim yang penyantun penyabar. Allah nyebat Ismail menika kanthi lafat gulamin halim. Nek kakung Halim, nek putri Halimah. Nek artosipun diterjemah mawi basa sumuran, Halim niku lemah lembut, andap asor, sopan santun, sabar. Nek putri Halimah. Mila nek wonten piyantun putri kok asmanipun Halimah niku piyantunipun gadhahi sifat apa? Lemah lembut, sopan santun, sabar. Asmane Halimah kok gaweane cincing-cincing. Mere-mere. Dudang-duding. Niku kudune nggih ora cocok karo jenenge. Nek wonten lare kok namine Sandi Rohman umpami. Sandi ki meneng-meneng sesideman rahasia, Rohman ki nyah-nyoh. Lomo. Lah kok bocahe medite pol. Lah niku ganti jeneng kudune. Nah, sementara Allah menyebut putranipun Nabiullah Ibrahim saking Sarah niku asmanipun Ishak toh niku gulamin alim, anak yang jenius. Jadi putranipun niki benten, sami-sami putranipun Nabiullah Ibrahim alaihissalam, sama-sama putra Nabi, tapi oleh Allah disebut dengan lafat yang berbeda. Ismail disebut gulamin halim, anak yang penyabar, penyantun, lemah lembut, sopan santun. Kemudian untuk Ishak disebut ini Allah kanthi gulamin alim, anak yang jenius. Nah, dan ini pelajaran. Kita dening Allah dipun paringi dawuh supados nyuwun teng ngarsanipun Allah putra wayah zuriyah keturunan ingkang salih, ingkang salihah. Dan ini harus yakin, ampun ngantos ya Allah jenengan paringi dumateng kula. Putra wayah ming solih solihah. Aning solihah pripun, wong mbahne we kaya ngono. Nah. Mboten pareng. Tetep menawi donga kedah yakin. Piwucal salajengipun, Bapak Ibu, kita mboten pareng dados tiyang ingkang tergesa-gesa di dalam berdoa. Maknanipun mboten pareng kita mupus, aku wis ndonga ning ora kabul. Wong nyatane aku njaluk anak sing soleh ning anakku salah. Mboten pareng. Amargi manusia niku dinamis, saged berubah. Bagaimana Umar bin Khattab masa lalunya, kemudian bagaimana masa tuanya. Berubah mboten? Berubah. Banyak sahabat yang tadinya memusuhi Nabi kemudian jadi sahabat Nabi. Dados menawi jenengan kagungan putra kok tesih merengkele, dikongkon ra mangkat, dipenging nekat, kandhani ora gugu. Nek diundang ora nyauri, nek dibel koncone, telepon koncone malah kek ndang-ndang. Enten mboten model ngoten niku? Nah, niku. Mboten napa-napa, wong jenenge proses. Mila kadang kita perlu belajar. Sebenarnya Allah banyak berpesan untuk kita melalui peristiwa-peristiwa. Salajengipun wonten malih pesan ngeten, Bapak Ibu. Ibrahim berdoa dari awal masa muda sampai kemudian dikabulkan di masa tua. Nabiullah Ibrahim dipun paringi putra Ismail niku ketika beliau sudah berusia tua. Padahal Nabiullah Ibrahim niku kuat akidahnya, murni keyakinannya, tidak tercampur syirik apalagi. Aduh. Keikhlasannya, keyakinannya betul-betul. Bahkan beliau termasuk hamba Allah yang oleh Allah dijadikan kekasihnya, Khalilullah, kekasih Allah. Cobi nek piantun taat, ibadah sregep, keyakinannya kuat, akhlake sae, dermawan. Lah, orang sebaik itu, sebaik Nabi Ibrahim, berdoa ketika muda dan tidak pernah bosan dalam berdoa, dikabulkan masa tua. Ki awake dhewe niki nek dibanding Nabi Ibrahim kinten-kinten sepinten bijine niki. Akidahe ya iso embuh. Enten to nggih pun sahadat ning ketiban cecak we grogi. Duh, omonge simbah nek ketiban cecak iki ngalamat iki. Arek apes nek ketiban boyo arek cilaka. Lah ya wong ketiban boyo. Nek riyen kadang enten gagak lewat, wak wak wonten kuwi ki. Wuh. Sapa sing lara nemen iki? Zaman riyen sok ngoten niku mboten? Nggih. Oh niku. Gak angger Selasa Kliwon prinding, Jemuah Kliwon. Nggih. Angger Sura gawat. Wah. Angger ning laut kidul nganggo klambi ijo, klambi biru ya wis. Lah jaman riyen rak tesih ngoten-ngoten niku modele. Eneng wong lanang wedok anak putune ketemu jodone ning adu cocor ora oleh. Gotong ora oleh. Niku. Lah niku rak keyakinannya masih dipertanyakan, yakin dumateng Allah 100% apa mboten? Lah nek piyantun ingkang kados ngoten ndonga kek mboten langsung dikabulke. Wajar mboten? Wajar, wong sing akidah kuat, ibadahnya ikhlas, akhlaknya sae, muamalahnya bagus. Kurang nopo? Ndonga kawit zaman enem dikabulkan masa tua. Lah kok kita mboten sapa-sapa kok njaluk mengkes, angger saiki ndonga, aku ndonga kok ora kabulke ya. Kene aku njaluk waras kok isik kerah-kereh ya. Aku njaluk urip ki tanpa utang kok ya isih ana wae ya. Aku njaluk panen apik-apik kok ya mosok ana sik kurang apik ya. Nah niki kita kedah belajar saking Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Nggih. Mila kita kedahipun langkung napa istilahipun. Nek cara bahasane simbok kula ki ngilo githok. Iya, tahu diri lah. Kita niki rak saderma didhawuhi supados nyontoh. Nabi Ibrahim ndonga pripun kita nyontoh. Mila kok Nabi Ibrahim ndonga kawit enem, dikabulkan masa tua, sabare pol. Lah kayak kita dereng dangu sregep ndonga niku. Mila kita pendet piwucal. Oh nek ngono, Lah, apa meneh gur aku ki sapa to? Akidah kowe kepiye, ibadah kowe cok mbuh ikhlas mbuh ora ki ya Allah sik Maha Pirsa. Ge akhlakku ya cok ora mesti, ya karepe mono, arek pengen dadi wong apik ning kadang metu galake, kadang metu nek pas ra ndidit metu medite. Kadang metu kodone, kadang metu kesete. Nek pas waras wiris ngeten iki sregep-sregep, ning nek rada ngelu niku. Mila nek umpami kita ndonga mboten cash, mboten langsung nggih tahu diri. Mesinipun kita kesabarannya lebih berlipat, sebab napa? Nggih kita sanes sinten-sinten. Salajengipun piwucalipun Allah lumantar ayat-ayat ing sakmangke kita bahas menika wonten ayat setunggal atau setunggal 101. Allah ngendikaken fabasyarnahu, dan kami beri kabar gembira. Basyar niku napa? Kabar gembira. Orang yang memberi kabar gembira niku basyirun. Allah ingkang Maha Leres ngendika fabasyarnahu bighulamin halim, dan kami beri kabar gembira kepada Ibrahim dengan anak laki-laki yang penyantun, yang sabar. Bapak Ibu, ternyata nek kula fokusnya ten nggen basyarna, kami beri kabar gembira, sesuatu yang menggembirakan. Ternyata salah satu di antara adalah anak yang penyantun. Kula ambali. Yang seharusnya kita merasa gembira adalah ketika kita punya anak yang baik. Atau bisa difahami, kita mestinya sedih ketika punya anak yang tidak baik. Ning enten sik masalah niku mboten patos dipun gatosaken. Kathah sik mboten gatosaken putra. Nek ngriki insyaallah sedaya fokus masalah pendidikan anak nggih. Ning wonten piantun-piantun tertentu sing mboten gatosaken para putra wayahipun. Kathah sing fokus ten nggen madosi bondo. Enten mboten? Dadi anak iki salat karepmu ora karepmu, sinau karepmu ora karepmu, eneng PR apa ora dong, sing penting aku nyambut gawe entuk duit akeh. Nah, Bapak Ibu, Allah ngendikaken ghulamin halim, anak yang penyantun penyabar merupakan kabar gembira dari Allah. Dan sesuatu yang menjadikan kita gembira di antaranya mestinya adalah kita punya keturunan generasi yang baik bagus. Ning enten sing piantun sepuh sing cuek dengan generasinya, sak karepmu cah. Sing penting aku wis. Nah, ngoten niku. Njuk nglokro. Ngen generasi muda mboten enten TPA nggih cuek mawon, enten lare-lare ming do dolanan. Enten lho sing dolanan doro, layangan, pit-pitan sampai do mboten TPA melih. Enten mboten? Ya nggih niku. Sing pun wastani kirang ngatosaken putra wayah. Nah, kenging napa kok kados ngaten kawontenanipun sak menika? Sebab salah satu diantaranya sebabnya adalah kita tidak memahami nilai atau fadilah anak itu. Bagaimana pentingnya anak yang soleh itu. Kamangka nun sewu, menawi kita fahami, Bapak Ibu, napa yang dipun ndikaken Rasul, anak niku saged menjadi asbab maghfirah. Putra wayah sing solih, Pak, Bu, jenengan kagungan dosa sampai nyondo langit, kok jenengan kagungan putra napa wayah napa keturunan napa generasi ingkang solih, njuk ndongaaken. Allahumma gfirli wali walidayya. Allah, ampuni aku dan dua orang tua. Ketika Allah ridho, maka dosa jenengan diampuni. Remen mboten nek dosa di ngapura? Remen. Coba kalau anak kita mboten solih tapi anak yang salah. Mboten rumangsa dilairke, mboten rumangsa digatekke, bahkan wantun ngancam wong tua. Wonten to seperangan ten daerah pundi ngoten niku, nyuwun HP ngedrup, nyuwun pit ngedrup, nyuwun bapaknya arek korban. Ora usah korban, kene arek ganti HP ora kelakon kok korban barang. Lah niku. Lah nek tesih gesang kemawon kalih bapake mboten hormat, mboten gatosaken. Kinten-kinten nek bapake sedo didongake mboten? Lah niku kerugian besar itu menyedihkan. Maka Allah nyatakan fabasyarnahu bighulamin halim. Kami beri kabar gembira kepadanya dengan anak yang penyantun, yang solih, yang sabar. Jadi anak yang sabar, generasi yang baik itu sebuah kegembiraan mestinya begitu. Wonten melih, anak niku mboten namung sak derma saged ngicali dosa kita, nanging saged nambah ganjaran kita. Rasul ngendika man dalla ala khairin falahu mislu ajri fa'ili. Redaksi lain man da'a ilal huda, ngoten niku. Sing sapa nuduhake barang becik, dhek entuk ganjaran sejumlah ganjarane wong-wong sing nglakoni kebecikan itu. Cobi nek jenengan sampun gulawentah putra wayah dados lare solih solihah. Jenengan ngajari Al-Fatihah kemawon. Jenengan ngajari maos Quran kemawon. Saben maos Quran setunggal huruf pikantuk ganjaran pinten? Sedasa. Rasul ngendikaken la aqulu alif lam mim harfun. Aku ora ngomongke yang alif lam mim satu huruf. Bal alifun harfun wa lam harfun wa mim harfun. Alif lam mim tiga huruf 30. Cobi nek jenengan ngajari Al-Fatihah. Saben dinten nek anak niku solih salat, salat mawi Al-Fatihah. Ping pinten maos Al-Fatihah? Ping 17. Dereng salat sunnah. Dereng salat rawatib utawi salat utawi salat sanesipun. Ke setunggal huruf. Ke Al-Fatihah pinten huruf? Lafal basmalah 19 huruf. Aniku, umpami jenengan pun sedo putrane salat. Kok ngejak putu piye salat? Gek mengke ngantos buyut salat sampai canggah kudek-kudek gantung siwur. Merang bodol. Tomblok bubrah. Gedek sendre. Sampai nanti kiamat dadi wong sing sae soli. Gek jenengan pun sedo ditransfer ganjaran terus saking putune, saking buyute, saking warenge, saking. Kathah mboten ganjarane? Kathah. Niki. Mila mestinya kita menawi maos ayat niki fabasyarnahu bighulamin halim, maka kami beri kabar gembira kepadanya dengan lahirnya anak yang penyantun penyabar. Oh, ternyata Allah yang Maha Benar menyatakan bahwa anak yang baik itu merupakan kabar gembira, sebuah kegembiraan. Tidak hanya di dunia tapi sampai di akhirat. Bahkan Rasul ngendikaken ada nanti orang tua yang disematkan kepadanya mahkota raja. Ada yang disematkan, dipakaikan mahkota ratu. Kemudian terkaget-kaget, kenapa saya orang biasa, saya bukan ahli ibadah, saya bukan ahli ilmu, tapi kenapa dimuliakan seperti ini? Ternyata dinyatakan ini karena anakmu, karena anak asuhmu, karena muridmu, karena orang yang kamu dulu bimbing sehingga bisa menjadi ahli Al-Quran, suka membaca Al-Quran, dimuliakan. Niki. Jenengan umpami ken milih emas kalian putra sing sae, misalnya putra sing sae bobote 15 kilo, gek ming setunggal niku, gek jenengan kerawuhan, kok kerawuhan, jenengan dirawuhi tamu agung sugih sing nawar, "Bu, putramu tak ijolane emas seberat anakmu, nyoh padha dene 15 kilo emas murni." Pareng mboten, Bu? Mboten. 15 kilo lho. Tapi sakniki bapak-bapak enten tamu rawuh saking Uni Emirat Arab beto emas gede sing bobote sami kalian berat badan istri panjenengan. Yeah. "Kang, bojomu tak ijolane emas murni seberat badane istrimu." Pareng mboten, Pak? Ternyata pareng, Bu. Berarti anak kali bojo larang pundi niki? Larang anak. Niku. Jadi anak itu memang benar-benar berharga. Di dunia bisa menjadi penyejuk hati, penenteram jiwa, bisa nambah ganjaran ngelongi dosa, bisa menjadi asbab rizki. Tapi kadang kita mboten gatosaken para putra. Pun salat napa dereng, maos Quran napa dereng, ngapalke 1-2 ayat, menghafalkan hadis atau belum, menghafalkan doa-doa atau belum. Kadang kita mboten ngecek, kita mboten napa gatosaken. Niki. Tapi emas, si wong ngendikane luwih larang anak ketimbang emas. Tapi wonten nggih daerah nggen kula mriku gur duwe emas cilik. Lebokke nggen dompet, dompete diritke. Nggih, dekek nggon tas, tase diritke, dekek nggon laci, lacine dikunci. Lacine lebokke lemari, lemarine dikunci. Lemarine lebokke kamar, kamare dikunci. Kamare lebokke ngomah, omahe dikunci. Omahe lebokke pager, pagere dikunci. Gara-gara mas melirik 2 gram. Lek jaga lapis pinten wau? Kathah. Wis 7 lho, 2 gram. Burung ngingu guguk. Ini sementara anak kita kadang belum maghrib tidak kita cari, bal-balan. Ngasih azan maghrib dereng mantuk. Enten mboten sik putrane mboten dipadosi ning malah goleki pitik sing ilang? Berarti anak kalih pitik larang pundi? Nah niku. Mila wonten pesan di dalam peristiwa korban, sebelum dikorbankan Ismail ini kita harus diberi pesan oleh Allah. Kita mestinya punya kegembiraan, kebahagiaan ketika punya anak yang baik, yang halim, yang santun, yang sopan, yang sabar. Mestinya kita sedih kalau kita punya anak yang berangasan, pemarah, culas, tidak jujur. Dikongkon nukokke apa susuke ora bali. Enten mboten sik ngapusi bapakane? Nggih. Lah niku mestinya kita sedih. Ning cok kita mboten, kadang mboten jelimeti ngeten iki, kayak ngertine biasa. Umum yo ngono, anak ngedrel ki biasa. Oh, aku dek cilik biyen cok rewel. Lah niku sing cok marai dadi mboten pas niku. Mila dalu menika kita pendet piwucal. Salajengipun, Bapak Ibu, wonten ing ayat 102. Allah dawuh ngeten. Falamma balagha ma'ahu sa'ya. Maka ketika sampai bersama Ibrahim itu si Ismail sampai pada usia yang biasa, yang sudah bisa diajak bekerja, pas nyeneng-nyenengke niku. Nah, ternyata sesuatu yang paling membahagiakan kemudian Allah menginginkan dikorbankan untuk Allah. Dados Ibrahim yang selama ini tidak diberi keturunan atau belum diberi keturunan, kemudian berdoa dari muda sampai tua baru dikabulkan. Setelah anaknya itu sampai kepada usia remaja, nek disawang nyenengke. Nek putrane Mas Waki umur berapa? Nah, nyeneng-nyenengke pas ganteng-gantenge. Niku. Yuk moro-moro enten dawuh supados nyembelih. Awrat mboten? Awrat. Nggih. Tapi wonten pesan-pesan, kenapa ini sesuatu yang secara akal sehat itu tidak masuk to niki? Kalau dua mungkin daripada ngebot-boti wing ragate akeh, kayak siji wae ya, kayak siji belen. Tapi kan enggak, ini satu-satunya. Dan Ibrahim bukan orang yang kekurangan karena korban sampai sekian. Tapi kenapa Allah justru kemudian memerintahkan hal yang sangat barangkali menyedihkan bagi Ibrahim? Ya semua sedih, tidak hanya Ibrahim, siapapun ketika punya anak satu dan pada usia yang betul-betul baru menyenangkan kemudian minta dikorbankan. Niku. Maka kemudian Ibrahim mensikapi perintah itu dengan penuh keyakinan, tapi tidak sekedar yakin kemudian diamalkan, perintah tenan. Gandeng kok kira-kira tak belah ya ora gelem, tak indike wae, tak dinggike, tak lenone saka mburi tak. Nah, mboten ngoten niku. Lah ini ada pesan untuk kita. Meskipun ini benar-benar perintah, tapi Ibrahim memanggil anaknya dengan lafaz ya bunayya, wahai anakku. Diakui, disadari ini sebagai anak. Tidak menyebut ya Ismail, enggak gitu, tapi hei anakku sayang. Inni ara fil manami anni adzbahuka. Sungguh aku melihat di dalam tidurku aku menyembelihmu. Fangdzur madza tara. Maka lihat perkara ini dan apa pendapatmu. Nek lare sakniki kira-kira pripun, Pak? Kira purun mboten disembelih? Napa enten wong sing purun disembelih? Kula kinten nggih wonten kok. Nek prediksi kula wonten 3. Siji, wong sing lara ora mari-mari. Loro, wong sing duwe utang ora lunas-lunas. Telu, sik gur gaweane during-uring bojone. Wis belen wae mbange gur tok uring-uring. Tapi keadaannya tidak demikian. Ismail bukan berarti dia itu orang yang berpenyakit. Enggak, dia sehat walafiat. Dia tidak berutang, dia tidak sedih dengan kehidupannya. Tapi kenapa ketika dipanggil bapaknya, beliau menjawab, Ismail menjawab, qala ya abati fal ma tu'mar. Wahai abah, laksanakan sekarang ma apa-apa yang tu'mar, diperintahkan kepadamu oleh Allah. Satajiduni insyaallah minas sabirin. Sa itu artinya akan. Tajiduni, engkau akan dapati aku insyaallah. Ada kata insyaallah. Ini pelajaran luar biasa. Minas sabirin. Ismail orang penyabar, penyantun. Allah saja mengakui seperti itu. Memang Allah Maha tahu dan Allah tahu kalau dia halim, penyantun, penyabar. Tapi Ismail sendiri tidak kemudian merasa sok baik, bagus. Ya? Karena jawabannya ya abatif alwai, abah, laksanakan sekarang apa yang Allah perintahkan kepadamu. Satajiduni insyaallah, engkau akan dapati aku insyaallah. Berarti yang membuat kesabaran itu bukan karena Ismail itu memang penyabar, tapi Ismail meyakini bahwa yang menjadikan dia sabar itu Allah. Ya niki. Dados nek jenengan pinter, jenengan sugih, jenengan baik, jenengan lomo, utawi kita utawi sinten kemawon, mestinya tidak mengakui itu sebagai hasil upaya kita, tapi itu semua adalah anugerah dari Allah. Kita punya harta itu karena dititipi mawon. Kita punya ilmu karena Allah menghendaki kita diberi. Kita sehat karena diberi kesehatan oleh Allah. Kita hidup saja karena dihidupkan. Maka ketika Ismail ditanya oleh bapaknya Ibrahim alaihissalam, "Hei anakku, aku entuk dawuh Allah lewat impenku aku kon nyembelih awakmu. Saiki kepiye? Mungguh pendapatmu." Nah, niki. Ternyata Bapak Ibu, pentingnya anak yang solih, anak yang halim, anak yang penyantun, anak yang sabar, anak yang taat itu, nggih, seberapapun berat beban yang mesti dipikulnya, dia tetap siap. Meskipun ini nggih enten pewucal, meskipun itu perintah dan benar perintah itu, tidak serta-merta Ibrahim menyembelih, akan tapi diajak musyawarah. Jadi dari sini kita bisa mendapatkan pelajaran yang berharga, kita bisa mengambil pesan bahwa di dalam hidup kita oleh Allah diperintahkan untuk senantiasa bermusyawarah. Mboten pareng, iki duit lanang kok duitku dhewe, mboten pareng. Enten to sing model duit lanang, duit wedok niku. Nek duit lanang niku sik ting slempit. Nek duit wedok sik wis mlebu genuk. Kok nggonmu ting slempit to Kang? Oh, nek wis mlebu genuk ki angel si dongkel sik. Mboten ngaten menika pelajaranipun ingkang saged kita pendet saking mriki, tetap meskipun ini milik suami yang mencari nafkah, bagaimanapun ini satu paket keluarga itu tetap dirembuk. Meskipun perintah Allah dan itu benar dan Allah Maha benar dan benar-benar sudah yakin ini perintah suruh menyembelih, tidak serta-merta menyembelih, tapi diajak musyawarah. Ngoten. Niki pelajaran penting kangge kita. Mila nek enten napa kemawon sinaosa niku dawuh, Bu pokoke, nah mboten pareng ngangge pokoke, pokoke aku arep umroh. Setuju karepmu ora karepmu, mboten pareng. Bu pokoke aku arep kurban. Bu pokoke, nah. Niku sing perintah kemawon mboten pareng pokoke, tetep ngangge napa musyawarah. Napa melih sing jelas-jelas mboten, Pak pokoke aku arep ganti HP. Kurban karepmu ora karepmu. Mboten pareng. Nggih. Niki. Dados ngaten Bapak Ibu, banyak pelajaran yang Allah berikan kepada kita melalui kisah ini. Dan yang tadi saya sampaikan di awal, bahwasanya kebaikan kita itu bukan karena hasil jerih payah kita, tapi kita baik itu karena Allah yang menjadikan kita baik atau Allah menutupi aib kita. Asring dipun ngendikaaken Kiai Haji Abdullah Gimnastiar. Bisa jadi orang baik itu bukan karena baiknya orang itu, tapi Allah menutup kejelekannya. Begitu. Kan niki rak mboten sami pirsa. Janjane apik apa elek, atine kepiye, niku rak mboten paham, sik paham. Sing pirsa sinten? Gusti Allah. Nah, Ismail memberikan contoh kepada kita semua. Meskipun beliau itu orang atau anak yang sabar, penyantun, taat, tapi tetap menggunakan kata insya Allah. Nabiullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam juga pernah diperintah oleh Allah. Jadi kan saged pirsani wonten surat Al-Kahfi ayat 23, ayat 21. Nah, ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله. Menawi pun terjemah kirang langkung, ولا dan jangan, تقولن ada nun yang tasdid, maknanya bener-bener dan jangan sekali-kali. Nah, تقولن engkau mengatakan, لشيء nah, kepada sesuatu, إني فاعل ذلك غدا sungguh aku akan mengerjakan yang demikian itu besok pagi, إلا melainkan, nah, dengan kata insya Allah, jika Allah menghendaki. Terus niki pelajaran ugi, Pak, Bu. Sinasa kita optimis mboten pareng. Piye, Kang, balik kapan? Sesuk yakin bar ngasar tak balekke. Sebab aku wis disaguhi lemahku arep dibayar sesuk bar zuhur, engko bar ngasar tak balekke. Yakin, sumpah, deal deal. Nah, mboten pareng. Ya nek heeh, nek sing arep tuku muntir, mengke wis dijanjeni ngoyo-oyo bar ngasar deal, jebule bar zuhur ora sida bayaran. Kira-kira geseh mboten? Geseh. Maka jangan sekali-kali mengatakan, Allah dawuh ngoten niku, jangan sekali-kali kau mengatakan akan saya laksanakan besok. Tapi harus dengan insya Allah. Karena penyembelihan itu kan belum terjadi. Kan belum terjadi disembelih. Saat itu Ismail siap. Nah, iki perintah Allah dan kalau Allah memberikan perintah pasti yang terbaik. Ismail yakin, Ibrahim yakin. Akan tapi keyakinannya itu tidak kemudian menjadikan Ismail menjawab, "Ya siap, sembelih sekarang." Gak gitu. "Aku sabar." Mboten ngoten. Karena setiap detik hati itu bisa berubah. Maka Ismail dengan menjawab, "Insya Allah minas sobirin." Dados nek napa-napa niku nek saged-saged, sak saged-saged ginakaken tembung insya Allah. Ning nah, disalahartikan. Insya Allah niku maknai ora. "Besok mangkat ra, Yu?" "Insya Allah." Bareng taki, "Lah, kowe wingi omongnya insya Allah rek mangkat, Yu." "Lah kan insya Allah." Lah, insya Allah ki apa? Insya Allah ki ora. Lah, niku sing salah ten riku niku. Nggih, apa yang Allah pesankan untuk kita harus kita tangkap dengan benar. Jadi untuk berbuat sesuatu untuk besok atau waktu yang akan datang, hendaknya kita lafadzkan dengan kata insya Allah. Itu maksudnya seperti itu. Meskipun kemudian kita yakini Allah yang paling kuasa merubah atau tidaknya kejadian itu dilakukan atau tidak. Begitu. Mboten insya Allah dimaknai negatif. "Lah, aku gur insya Allah kok." Wah, gur insya Allah. Nggih. "Kapan lek balekke, Yu?" "Insya Allah sok Senin." Bareng wis Senin, "Lah, iki wis Senin, Yu." "Gaji aku ngomong nganggo sok to." Sok Senin. Pun intine pun piwucal ingkang kita saged petik saking prastawa menika bilih napa ingkang dereng kelakon nggih, ingkang badhe sakmangke kita rencana tindakaken niku kedahipun mawi lafat insya Allah. Karena kita didasari keyakinan bahwa sesuatu yang menentukan adalah Allah. Salajengipun supados kita saged korban niku mboten namung sak derma meragat kewan gek diendum, mboten ngaten lho. Mboten urunan 3 yuta, gek tuku sapi, gek dibeleh, gek diendum. Mboten ngoten niku. Tapi ada pesan-pesan, ada pelajaran, ada hikmah yang harus kita ambil, yang fahami, syukur kita yakini, kemudian kita amalkan. Kalau ini sampai kita aturaken. Kenapa sembelih hewan? Ya, bukan tumbuhan, bukan buah-buahan, bukan sayuran. Ya, karena kita harus menghilangkan sifat-sifat hewaniah. Kenapa kita menyembelih hewan al-an'am? Karena hewan itu orientasi hidupnya hanya dunia. Nek mboten perut nggih sekitar perut, meng kekuasaan. Ngoten niku kalau ini sampun kita bahas. Ternyata tidak sekedar korban itu kemudian selesai kita andum daging. Mboten ngoten, tapi apa pelajarannya harus kita ambil. Nggih. Salajengipun, falamma aslama wa tallahu lil jabin, maka ketika dua-duanya itu sudah pasrah. Kalau aslama itu pasrah, kalau aslama dua orang itu pasrah. Sinten dua orang itu? Ibrahim dan Ismail. Ibrahim pun pasrah kehilangan putra, Ismail pun ikhlas kehilangan nyawa. Nggih. Jadi memang kepasrahan itu yang paling penting, pelajarannya harus kita ambil. Nggih. Kemudian wanadainahu ayya Ibrahim. Nggih, maka kami panggil dia. Nggih. Ayya Ibrahim. Bagaimana panggilan itu? Ya Ibrahim. Qad sadaqta ru'ya. Engkau telah membenarkan mimpi itu. Jadi intinya dia itu benar-benar sudah ikhlas melaksanakan perintah. Karena bagi Allah daging nggak penting, darah nggak penting. Tapi bagaimana ketaatannya? Suruh berkorban, korban. Suruh mengikhlaskan, ikhlaskan. Maka tidak boleh ada jual beli kulit, nggak boleh ada upah. Nggak tentu? Korban itu bukan apa yang kita dapat, tapi apa yang kita berikan. Yang punya lembu, nyoh. Yang punya kambing, nyoh. Nggak punya kambing, nggak punya lembu, ayam, nyoh, nggo panitia. Nah, eman-eman pitik akeh do ngendrok ya gula teh, nyoh, aku gula teh. Nah. Mboten mikir aku engko entuk pirang kresek yo, mboten ngaten. Karena semangat korban itu bukan semangat apa yang kita dapat, tapi semangat apa yang kita berikan. Itu pesannya seperti itu. Ini belajar dari Ibrahim bagaimana ikhlas. Sudah, ini bukan anakku, bagaimanapun aku dulu gak punya, aku mohon dan Allah mengabulkan dan Allah minta. Ya sudah. Ismail juga gitu. Bagaimanapun aku dulu nggak ada. Kalau ya Allah menghendaki saya harus disembelih dan ini memang perintah Allah, ya sudah. Nah, ini pelajaran, pesan untuk kita. Kita ini sebenarnya nggak punya apa-apa. Mboten pareng cukeng-cukeng. Kemudian kita ambil keyakinan bagaimana kesudahan setelah mereka aslama, mereka pasrah. Nggih. Inna kadzalika najzil muhsinin. Demikianlah kami memberi balasan bagi orang-orang yang berbuat baik. Jadi jangan khawatir, Allah itu tidak menginginkan dari kita sedikit pun harta kita apapun. Ini Allah sudah kasih. Tapi Allah itu hanya menginginkan ketaatan, ketakwaan kita. Jadi menjaga keikhlasan ketika berkorban. Ini kan pelajaran. Bagaimana cak-cakanipun, bagaimana di dalam rumah tangga suami memberikan istri itu ikhlas, mboten unang-unung. Enten to sing sok tesih ngangge grundelan. "Heeh, aku gur kon tukang golek, kayak kowe tukang ngentekke ya." Wah. Niku berarti mboten enten semangat berkorban. Ibu menehi putrane ngangge unang-unung, enten mboten? Nggih. "Bu, sangu 20.000." Lek jawab rada ketus, "Lah gene melek." Weh. Lah gece ket esuk aku wis melek, kuwi nek jenenge bocah radeng. Gene iki melek, nek esuk biar lek gek butuh duit ngono-ngono mbokne repot ya ora mbantu. Kuwi jenenge melek ra weruh. Anak-anak itu nanguni melek ra weruh. Ya ngulungi 20 ning ngangge unang-unung. Nek mriki rak mboten enten to model ngeten iki. Sak dalan-dalan putrane goreng eling-eling, melek ora weruh, melek ora weruh. Kamangka niku sik maringi suamine. Lho rak semangkean to gur sik ngekeki nyobuk kekno anakmu ken njaluk. Padahal gur nggo lewat, ora kelangan apa-apa. Nggih to? Nggih ngono unang-unung. Sapi sik maringi Gusti Allah, mendo sik maringi Gusti Allah. Gurmen mulya kuwi kekno, kengko awakmu duwe karakter lomo, ikhlas ngono njuk Allah seneng, wong seneng, swarga ngerep-erep. Ngoten niku, janjane gur nggo apike niku. Ngono kok isih unang-unung. Lah, sing ngoten niku sik kudu disembelih. Mboten wonge, sifate. Sifate lek grundel niku sik kudu. Lek awel, lek cukeng niku. Niku sing kudu dibucal. Lah, mungkin nek niki dicake sekeca lho nggih. Anak membantu orang tua ikhlas, orang tua memberi anak ikhlas, suami memberikan istri lung, ora awel, ora nggih unang-unung. Istri membantu suami juga dengan sukaria, dengan senang gembira. Rak sedaya janjane pelajaran nek niki pesen-pesen iki kita tangkap, kemudian kita amalkan, kan sae sedaya. Kalih tangga apik, kalih dulur apik, kalih nggih. Ini nek mboten paham niki gur pathok we gur gejekan. Nemu ndok ya diaku. Iki ndokku lho. Lah ya apa? Ini ki bagaimana Allah menggambarkan mereka sama-sama ikhlas sudah. Nggih, niki. Inna hadza lahuwal bala'ul mubin. Sungguh ini merupakan nggih, balak niku ujian mubin yang betul-betul nyata. Berat loh, anak satu-satunya disembelih. Berat loh, nyawa satu-satunya direlakan. Berat niku. Kayak kita mboten disuwun nyawa, kita mboten disuwun putra, kita namung mendo, kita namung lembu. Kayak mungkin cak-cakanipun ya sudahlah. Suami memang tugasnya sandang pangan papan ikhlas. Istri tugasnya memang di rumah mboten nang ngono, apa-apa wong wedok, apa-apa wong wedok. Ya ngumbahi ini ya karo nang ngono. Berat. Kayak isa-isa ya klontrang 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 klontrang. Apa nek ora wong wedok ora resik? Ya talah temen tinggal sedelo gombalan ting selampir ya. Sasan ting cepeprek. Jogan blungkrah. Nek iki rak mboten enten to sing cok unang ngono-ngono. Nek semangat korban nggih empun. Lah karang kowe ora ngrasake dadi wong wedok, lah dalah. Nggih. Berarti semangat korbannya, pesan-pesan korban dereng mlebu ten jiwa nek tesih ngoten niku. Jadi bagaimana? Ya ini memang cobaan. Bagaimana ketaatan istri kepada suami, bagaimana keikhlasan suami untuk istri. Itu memang harus ada semangat berkorban. Yang harus ditiru itu, yang harus kita jadikan uswah, bagaimana keikhlasan Ibrahim, keikhlasan Hajar. Bahkan semua keluarganya oleh Allah disebut sebagai uswah. Nah, ini. Kemudian Allah menyampaikan wa fadainahu bidzibhin adzim, dan kami tebus, kami ganti dengan sembelihan yang besar. Apa yang kita ambil dari sini, Bapak Ibu? Pelajaran apa? Pesan apa yang bisa kita peroleh? Ternyata seberapapun pengorbanan kita akan Allah kasih balasan. Kecil atau besar pasti Allah kasih balasan. Sehingga apapun yang sudah kita lakukan di dunia ini sudah kita ikhlaskan. Dan belum tentu kita membantu seseorang, belum tentu orang itu yang membalas kita. Bisa jadi Hajar yang wirawiri kesel ngoyo-ngoyo, ning justru Allah memberikan air lewat Ismail. Bisa jadi jenengan sing keroyo-royo, mungkin sik mulya putrane putune, tapi bisa jadi putrane mungkin ndongake jenengan. Mikul dhuwur mendem jero. Bisa jadi. Mila menawi kita niat dalam kehidupan ini berkorban, ya sudah yang ikhlas, untuk anak ikhlas, untuk cucu, untuk masyarakat, untuk tonggo teparo. Karena setiap apa yang kita korbankan tidak akan kemana-mana. Man amila solihan fa linafsi. Siapa beramal solih pasti kembali kepada dirinya, sehingga tidak akan hilang. Jenengan nanem kolonjono, nanem napa ten wono, nanem jagung dipendet wanara. Napa wanara niku? Mboten sah nangunung. Lah Rasul dawuh, sing sapa nandur taneman kok dipangan ditedha mbuh kewan, mbuh menungsa, mbuh apa, mula dadi amal soleh kanggo dheweke. Ngoten. Lah nek unang-unung ya dipangan kethek. Arek ora ya dipangan kethek. Lah demen kok ya darah tinggi. Lah nggih mboten? Ya nggih pun mboten sah. Biasa mawon. Sing penting wis ikhtiar, wis digusah, wis dipager, wis ngono. Wa tarakna alaihi fil akhirin. Nggih. Dan kami meninggalkan atasnya nggih, fil akhirin ya. Ibrahim itu ya. Sampai orang-orang kemudian. Jadi Ibrahim itu oleh Allah diberikan kemuliaan, nama baiknya karena semangat berkorbannya itu sampai nanti menjelang kiamat. Maka sampai sekarang juga masih ketika jenengan sholat mendoakan beliau, "Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sholaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim." Dados jenengan nek lomo, jenengan sabar, jenengan suka berkorban, berbuat baik pada siapapun, maka seandainya jenengan meninggal dunia pun itu akan dikenang kebaikannya. Biyen ki wong jan lomo, urung tau kayak ngantek ngrusuhi nggone wong, kayak ora tau kayak nek dijaluk iki kayak wis pokoke sepiro ya kayak jan sak apike wong. Coba nek riyen mboten suka berkorban tapi menjadikan orang lain korban, karo anak medit, karo putu ya, pokil, karo bojo galak, karo sedo iso malah kayak gur disyukurke lho. Oh, tiada rai. Kantun kita milih, kita kepingin dimuliakan, didoakan kebaikan kita dikenang kebaikan kita, atau kita kemudian dikenang kejelekan kita. Ya, semangat korban ini bisa kita ambil, kita petik pelajarannya. Kalau kita ingin dikenang kebaikan kita punya karakter suka berkorban. Nggo kanca, nggo dulur, nggo wong tuwa, nggo bojo, nggo putu, nggo tangga. Karena tidak akan hilang apa yang kita korbankan itu. Ampun kuatir. Daripada kemaruk, serakah, kayak gur ditumpuk, ditinggal sedo, ora digunake. Nggih, gur tinggu rebutan anak putu. Ya engko nek sing ora geduman akeh kayak gandongake. Ayo ndongake bapak, alah kowe sing geduman, aku sing ora. Dongakno dhewe. Mila niki pelajaran luar biasa. Nabi Ibrahim ngajak bagaimana Hajar berkorban, Sarah berkorban, Ismail berkorban, dengan yang lain juga baik. Dikenang mereka sak keluarganya bagaimana kebaikan beliau. Sampai Allah juga menyatakan demikian. Itu. Ini jadi catatan sejarah. Nah, kita juga meskipun skupnya kecil, kita juga membuat sejarah. Salamun ala Ibrahim. Kesejahteraan atas Ibrahim. Luar biasa. Semangat berkorban akhirnya Allah memberikan sesuatu. Nek diucapi selamat bupati wis nggih mongkroke pol. Nah, niki Gusti Allah ora tanggung-tanggung nggih. Niku. Kepingin mboten jenengan diberi ucapan selamat masuk surga dulu jenengan suka berkorban? Remen mboten? Nah, kita korban mboten mengandung daging. Cak-cakane mboten namung ngrampung kelek beleh wedhus. Enten lho sepriki malah dereng telas niku. Lah piye, kakak entuk panitia sik dikrentili. Dulure ya isik ngeteri. Lah nek daginge wis isik, mosok pelajarane malah hilang. Nah, wis uring-uringan karo anak, wis karo tangga rebutan. Lah niku rak semangate korban mboten nyentel. Pesan yang ada di dalam ibadah korban tidak masuk ke jiwa. Nah, niki sing istilahipun napa nggih, kirang pas niki. Mila saking menika, Bapak Ibu, luar biasa ini pelajaran untuk kita. Kadzalika najzil muhsinin. Sing kaya mengkono iku balasan bagi orang-orang yang berbuat baik. Innahu min ibadinal mu'minin. Sungguh nah, dia itu termasuk ibadina, hambaku, hamba kami, al mukmin, yang beriman. Bu, jenengan sing sare digugah riyen niki penting. Nggih, pun sare dereng niki? Orang yang suka berkorban oleh Allah dinyatakan orang beriman. Mafhum mukhalafahipun, kosok wangsulipun, wong sing medhit, wong sing pokil, sing gah korban nggo wong liya, nggo anak, nggo putu, nggo wong tuwa, nggo bojo. Niku dipertanyakan keimanannya. Karena apa? Allah menyatakan innahu sak temene dheweke min ibadina termasuk hamba kami al mukminin, orang-orang yang yakin. Nek wong yakin Allah ngijoli, Allah yakin mirsani, maka meskipun suami keroyo-royo kerja dinggo istri tidak akan pernah mengeluh. Meskipun ya wis gedekutan seko kan istri itu kerjanya sebelum matahari terbit sampai mata suami terpejam toh. Nggih. Lah nek matahari terbenam kan dereng rampung gawean. Delok tipe mak kopi. Nggih, nek sing suamine pun sare nggih rampung, alhamdulillah. Rampung gaweanku. Gak iso sare. Ngono-ngono wae akeh ler nanti pancal kalau anakmu ngelilir. Nggih ta? Ada anakmu lah iya. Niku. Dados Bapak Ibu, meskipun jenengan gedekutan ibu-ibu, kalau kita napa nggih, bisa mengambil pelajaran bagaimana hebatnya, nilainya, jazaknya, balasan bagi orang yang suka berkorban, luar biasa. Oleh Allah dinyatakan kowe wong iman. Sebab karo anakmu korbane nyoh, karo bojomu ora unang-unung, kanggo mbahmu nyoh, karo tanggamu nyoh, wong iman. Ini nek karo anak we owel, karo bojo medhit, karo maratuwa. Enten lho sing karo maratuwane kayak kur. Ya paling gula seprapat teh siji niku mule nggo babon, nggawa panenan. Lah korbane ning endi wong gur nggawa kendil-kendil didik kok mulih barang-barang digendong. Niku. Nah, Allah memberikan balasan yang luar biasa. Selain diakui sebagai orang beriman, wa basyarnahu bi Ishaq, dan kami beri kabar gembira kepada Ibrahim dengan Ishaq, dengan lahirnya Ishaq, nabiyan minas solihin, yang dia itu nabi juga termasuk orang-orang yang salih. Pun pas jam 11. Kesimpulan, banyak pesan yang bisa kita peroleh dari ibadah korban, sejarah bagaimana terjadinya perintah korban. Jenengan emot-emot, kathah sangat niku wau pesan-pesan bahwa kita di dalam kehidupan ini intinya bagaimana kita punya karakter suka berkorban, maknanipun bagaimana kita mendekat kepada Allah dengan mengikhlaskan apa yang Allah berikan kepada kita untuk yang lain. Pokoknya nek kita sakit nyelak teng ngarsanipun Gusti Allah, insyaallah dunia akhirat selamat. Ngoten ta niki. Kemudian kita diajari oleh Allah melalui kehidupan Ibrahim bahwa kita hendaknya senantiasa isti'anah, kita mohon kepada Allah, senantiasa berdoa. Bahkan orang yang tidak suka berdoa itu termasuk sombong. Jadi nek ndremis kalih wong niku ino, nek ndremis kalih Gusti Allah mulya. Niki pelajaran. Mila nek sak saged-saged nek ndremis njejaluk niku ten ngarsanipun Gusti Allah. Kemudian kalau minta jangan tanggung-tanggung satu paket, meskipun besar kayak apa, minta kalau itu memang kebaikan. Rabbi habli minas solihin. Kemudian tadi juga kita bisa ambil pesan bahwa memang anak yang halim, anak yang penyabar, penyantun, yang taat, yang soleh merupakan kabar gembira. Atau bahasa kita mestinya bahagia kalau punya keturunan generasi yang soleh, solihah. Dan maka intinya kita harus betul-betul memperhatikan bagaimana keadaan zuriyah kita, generasi kita. Salajengipun bagaimana agar kita bisa memperhatikan betul, harus memahami bagaimana manfaat, fadilah, kegunaan anak atau generasi yang baik. Mereka bisa mendoakan kita. Salajengipun ketika kita sudah benar-benar pasrah, ikhlas karena Allah, didasari dengan keyakinan yang penuh, maka jangan sedikit pun ada kekhawatiran bahwa yang kita ikhlaskan itu akan hilang. Semua akan kembali kepada kita. Apa yang kita korban itu akan Allah kembalikan nanti. Bahkan berlipat. Ketika kita berbuat baik, itu adalah kita mengukir sejarah, karena kita akan mati. Kalau nanti kita banyak berkorban berbuat baik, kebaikan itu akan menjadi sejarah. Kalau kita suka menzalimi, menjadikan orang lain korban kita, itu juga akan menjadi sejarah. Maka kita tinggal pilih. Kalau ingin kita dimuliakan, maka kita banyak berkorban. Kalau kita ingin dihinakan, jadikan orang lain korban kita. Ngaten mawon. Garek milih. Tapi bagaimanapun juga semangat berkorban untuk siapapun. Nah, kita implementasikan, kita nek bahasane sumuran dicake korban mboten namung nyembelih niku wau, ning ngilangi sifat hewania, kemudian orientasi hidup kita sampai akhirat nanti tidak hanya dunia, kemudian cak-cakanipun karo anak ya berkorban, karo putu ya karo bojo ora ketang korban perasaan, do arek muring ning ora. Domno arek unang-unung ning ora. Niku nggih termasuk korban perasaan to niku. Nggih. Ngonten kemawon donga dina, mugi kita saged mendhet piwucal pesan-pesan utama, pesan-pesan penting wonten ing ibadah kurban tahun menika saged kita ginakaken gesang kita salajengipun. Sehingga kita saged mulya donya, mulya akhirat. Monggo kita syukuri napa ingkang kita bahas dalu punika, mugi dados ilmu ingkang manfaat, nggih. Kita mau sareng-sareng lafaz syukur, mau lafaz hamdalah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.